Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing murid-murid kelas papat. Dina iki bocah-bocah wancine sinau basa Jawa bareng Mem Eva. Nah, bocah-bocah wancine sinau yaiku njlentrehake struktur teks geguritan lan negesi tembung sing angel dingerteni. Njlentrehake struktur teks geguritan. Struktur geguritan mujudake gabungan saka 5 perangan, yaiku tembung, kata, lari utawa baris, padha utawa bait, uni utawa swara, lan surasa utawa makna. Nomor 1 yaiku tembung atau kata. Pilihan tembung uga diarani diksi. Nah, tembung sing digunakake yaiku sing duwe teges lugu utawa apa anane diarani denotatif, tuladhane cilik, latar, lan montor. Sakliyane kuwi sing duwe teges entar utawa ora sakbenere diarani konotatif, tuladha cupet budine. Nomor 2 lare utawa baris. Lare ing geguritan bisa wujud sak tembung utawa satu kata, kumpulan tembung utawa kumpulan kata, bisa wujud ukara atau kalimat. Tuladha larik dawa, dak delang gong gumantung ing gayor. Tuladha larik cendhek yaiku dikuwalonake. Nomor 3 padha utawa bait. Saben sapada dumadi saka siji gagasan utama sing beda karo padha liyane. Tuladha padha 1 kahanan gong, padha 2 sipate utawa watak gong, padha 3 kahanan lan sipate keluargaku sing padha karo gong. Nomor 4 uni utawa swara. Uni kawangun sangka Purwakanthi lan Wirama. Purwakanthi yaiku runtute swara, sastra lan tembung karo sing mburi. Tuladhane latar dahar, montor kantor. Wirama yaiku endhek dhuwur, cendhek dawa utawa alus kasare swara sing diucapake. Nomor 5 yaiku surasa utawa makna. Surasa mujudake tujuan pengarang utawa penggurit nalika nulis geguritan. Tuladhane nerangake guyub rukun kulawarga iku kena kanggo tepa tuladha. Nah, saiki negesi tembung sing angel dingerteni. Supaya bisa ngerti isine geguritan, bocah-bocah iku kudu 1 maca teks geguritan kanthi sethithik. 2 negesi tembung kang angel bisa nganggo kamus. 3 negesi tembung kang duwe teges entar, pasemon utawa pralambang ing geguritan. Nah, iku mau materi ingkang sampun disinau. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.